Cing di tadi tayang tu yang cing di Twitter sah. Dicolong kabeh. Mbok goblok ya. Nyolongi duit sing sugih-sugih ngono lho, oleh sapa? Ngene bang apa ning ndi ngono. Ya. Nggih. Iki sing duwe tuyul ora aduh cedhek, sering dimong. Ya dodolan kok sing duwe. Lah enak diapakno wes dingine kok piye? Langsung ngene lho, bandang, bandang ora rasane siso kubur. Kuwi kon sido digondol kalau demi dhewe kok. Dil. Dingine kok piye? Lho wis akan jani mosok ora ngene apa awakmu kuwi mau. Iki urusanku, dudu urusanmu. Aneh, aku tukang beli ngono kuwi ya. Duitmu 5000 gorene kabeh, tak kek rambut kuwi. Mendingin di. Wes, halo pemirsa BMI TV dan Kuwak TV official. Iki enak uang dodolan duitnya sering hilang. Gini nih, tak kayak rambut lu ben gak hilang. Yo. Nah, gini nih mas, telu ya telu, papat. Ya, setelah itu aja, ya pakai apa. Iki kok dhekmu tambah akeh gak apa-apa. Gak apa-apa. Engko dodolamu tambah rawame yo. Duwite iki engko simpenen ning gone akeh dhuwit. Yo. Kalau madune gorene madune piro? Loro. Kurang sih tak, kalau tak maju kan, bu, ya, kalah. Iki engko tak kirim pasukan perang, yuk tak kon mate ni kabeh, tuyul tuyul tak kon jubui tak gori ni, ya. Neng gulek neng gue piye, wong. Tak cukup saiki kabeh sak enake tuyul sini kono. Ya. Kabeh. Nek golekne apa jare engko tak cukup ana. Sing penting gone sampean aman dhisik ya. Samarene ning biro wisan. Heh? Nama urung katon. Wis provokator iki. Keringetan aku. Nek eh wae. Wong e mbawakmu lu kenal jane. Wong e mbawakmu lu kenal. Nggih. Oh, aku jane lu kok mentolo. Nek ngene ngopo? Nek ngopo ndak ben apa? Ya mau di mana. Iya. Nek iku wae iku. Ini sing duwe tuyul masuk ya, kondang-kondang. Sapa wae wong sing duwe tuyul, kok duwe pesugihane kondang. Kondang nek duwe tenan yo kuwi wonge. Paham to? Yo kuwi wonge.
Dile dimong, dile dimong. Kowe mlakune ndi cipto? Ngomong apa dile iki? Kongkon. Wis sementara ngamang sik tak jupuk tuyul akeh. Tuyule jukono gak kuwi tok jejer-jejer. Duduk tuyule wong dikok kuwi, tunggale enek, tunggale enek. Awakmu ki langganan. Langganan tuyul. Saya akan jalan. Nek ngaji ning kene ngaji pesugihan ya siku saweneng. Nek ngene kok kono gak nek sing pedharake pesugihan. Yo tekan ya. Kowe nyebutke lho apa? Duit. Kowe dodolan lho apa? Duit ta? Ganti ucapan bismillahirrahmanirrahim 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 waro-waro iki enek dan saning tuyul nyolong duite siji loro telu waro-waro kuning kono ning alam goibe kono. Dan sana cikal bakal kang bapak di sana sendiri. Es, tampan sing tanggung jawab dan sana wilayah goib ning daerah panjenengan. Tuyule sampean cukup kuwabeh penjara neng goni alam panjenengan. Kabeh sa enek-enek. Al-Fatihah. Mbah Lurah Semar Bedronoyo rene le wong ganteng. Iki engko wong siji loro telu. Ya, omahe paranono. Tunggu nono sedina rong dina. Kok enek kliwure tuyul. Sampeyan jukuk selane ning gone danyange desa kaya di penjara ning kono. Al-Fatihah. Menam ta'alaihim kuril maktubiyah. Nyating sunyuan ilmu suki bunda, suki dunia, suki mas pijes rojo bruno. Suki duit dagangannya lancar, cuma tenggis tiara. Supaya sengumi banyu madu ni lo. Suki bunda, suki dunia, suki mas pijes rojo bruno. Betulannya lancar kansa. Juga duit yang diutang so nyol so nyol. Anggap nyol duit tentak itu sama awak. Bismillahirrahmanirrahim. Dulu masmihi sya'udul adi walafi sama iba wassamin al. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya dunia dunia fata ya rojak ya kafia dunia fata ya rojak ya fata ya rojak ya Allah ya Latif ya Latif. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, mal maula wa ni'mal nasir, wala haula wala quwwata illa billah. Qul lahu ma malaka mukidu til mukama tasya'u wa tadhibu mukami ma tasya'u. Inna ma hakku isya'u. Jadi junah harofil ariwat ini juga. Tersuku mantasya ubi lusya. Bilau mama ikal mukti dutil muka mantasya ubat dan ilmu kami mantasya ubat itu. Memang tak syau bila di pusat. Di mata Syekh Abdul Wahid Al-Fatihah. Halo pemirsa, demikian episode kali ini. Kita sebur-sur tak dungak nih gimana. Ilmu pesugihan sugih bondo sugih dunya sugih mas picis raja bruno nyambut gawe nek jam sawantar iki dhuwitmu tak iseni rambutku tak tubel tak lempit-lempit ben sambung rasa sambung dumo sambung ilmu sambung persaudaraan tapi aja rambut yo jaramu pakai rambutku jerean. Jadi kanggo sikap ya yo. Enggak sampean ujug-ujug ngimpi aku ketunjuk ya. Eksekusi ini ya. Ora ado, ora ado gawe ini nah nek wong kok. Ketek rukun ya. Ketek rukun ta? Tapi nyolongan. Pun iki monggo. Halo pemirsa, thank you so much. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.